Iki kabeh ini bocah saking isi, Pak. Terus niki jurusan tari. Nggih niku jurusan Sragen Solo. Setunggalnya jurusan pedalangan. Niki lek kula buktekne nek niki jurusan pedalangan cobi sakniki gendere slendro, Mas. Victor, odo-odo sik gantane Kang Sekar Gadung. Kuwalik. Kuwalik. Kuwalik ora ngono kuwi kuwalik. Ngene iki yo ampun. Ese. Iki lho. Nah, dienggo ngene iki. Nah, ngono kuwi. Kuwalik. Jan rambute. Odo-odo Sekar Gadung. ya dodo sing apik. Ngetokne nek kowe isi pedalangan le. Gandane Kang Sekar Gadung pawan kembang-kembang menur Kang Esmu arum winor lan yoyotan katiku sumo mengambar-ambar warku sing dupa kangku malun kalon hawar meko ang mimbo batoro tan samar pamoring saksma Kono cek kaya apa iki? titlok ya winah ya sepi sini pantalang kalbu pambukaning warana tarlen saking layap-layaping ngaluya benda pecating supena sumusuping rasa jati Ayo tinggal ngono ya lho. megak bagas Kene. Kae jurusanmu tari to? nggih Ngene malah kaya terenggiling. Jurusan tari iso kapang-kapang. kapang-kapang Kapangan. Kapan-kapan kita berjumpa lagi. kayak lagu Kapangan. Kapangan. Tak hitungi kok kono. Kokono. 1 2 3. Ya kok kono. Kapangan ini mlaku gagan ya. A1 A1 A2 A3 A4 A5 A6 A7 A8 ning tengah sabetan dung jelang entah den entah tak den ndung tak dung delang tanten entah tak den ndung tak dung jelang tanding entah tak dung tak dah lung tak dung tak lali segedang lali segedang dung jelang tanding entah tak den ndung tak dah lung tak dung dah lung tak dung dah lung tak dung tak dah tak jelang Jurang jurang iki ora nek anggaran ning UGD. Jurang. ya saya diwitik apa Bambang Cakile nggih Ya omong-omong to mo. Biasane Omongan sik ya? Omong-omongan sik ngoten. ya boten layak oh ayak anu to gawe kaya apa kuwi Rantaya Putra to nggih ora langsung adegan Cakil ya oh ngoten Oh, ngaten. Cakil joget awal ya ta terus odo-odo nggih engko ododone Budi nggih Wah. odo-odo bar odo-odo takon pitakonan nggih jadi iki Bambang mlebu ning alas nggih petuk Cakil awal oke paham ya paham Anakan Bambang ora anakan Cakil. Kowe nek uripmu tenang. Pandawa tata gati wisaya Indraksa sora maruta kawana pana margana lan marayang
Ponso bayi wisian pagulingan limo ing kocap nalika semana nasak jujur tepene wana sangat bagus binatang laku nirsulana metu saka grumurawati muda maduk kelengsreh bantala kanca batur ana satira tingkaklak kanca Pandhawa tata kanthi wisaya cakil kok kono lho Sosoro maruta mikir ana bawana marga samirana lan warayang wisikan pagulingan limo Wiwon ngomong cakil iki. Ndak ngomong-ngomong ngono lho. Nah. Kabare bro. Jelas sehat sampean ngene ngono Pak apa Mas? Dipaketke. Maksude ora ngomong ngono kuwi. Omong-omongan Janaka dadi Janaka, cakil-cakil ngono lho Pak nggih. Ngono lho kok malah nekone kabar-kabaran iki. Oh mau kok ngomong mangkat bareng kok ndadake piye kabare dengkulmu mlocot kuwi. Maksude iki omongan arane kowe cakil kowe Janaka ngono. Ya. Cocondolo cecutik kuwalik cakile iki Kon kowe buta aranmu saka kendi kowe buta. telek Piye to? sing kuwaleki cangkeme lho sing kuwaleki Cangkem. piye to Pak ngeten iki ngomongi cah paut ngene iki susah tenan Piye to? Piye? maksud iki sing cakil muni cakil Janaka muni Janaka ngono lho Oh alah, dadi dapane padha iki. lho beda Oh. iki Janaka sapa Aku. lah ya kowe Janaka iki lho ki malah dadi apa kaya klepon ngono iki Kowe cek-cekane. Yo, nah, omongane cakil. Kowe iki tenan lho nganggo kuwi ngene iki. Lho, awet tumor le. Kok iso? Tenan. Kok iso? Lho iki matine sampean stres kok. Kok iso stres? Angger itu balik stres. Mati luar iki. Ayo, ngomongan cakile. Nggone. Cakil ning kono. Wah, iki. Puceleng. Ya.
Kedawan kowe iki siungmu iki. Nah. Ayo. Hetlatala. Tatandala tetek kelandara. Sugih kendel Bondowani ana Satria Bagus saka ngendi kowe, Gus? Bali takon sapa kang dadi aranmu kowe buta gala solamo lonja ngadeg tingkrak jak sampet tulit aja buta gala solamo lonja Malah teko buta-buta galak iki lakone apa? Buta ora nganggo buta-buta galak, soalnya lunjak ngono iki. Oh telek tenan iki kok. Ayo, balik sing bener to. Bali takon sapa kang dadi aranmu kowe buta? Hetlatala. Bapak-bapak kepala ditakoni terus semar malah. Bali takon kowe, Gus. Yen tambah marang aku, yo aku dicokolo kaunang-unang. Menteri Hordenes kan nang waras kene. Bali sapa kowe, Gus? Tepungake. Jenengku Panengah Pandhawa ya Permati. Permati. Ya Janaka. Ya Janaka. Kumbang ali-ali. Ya kumbang ali-ali. Ya Pandu Siwi. Nyapa? Kaya dadak promosi. Lah jenenge tanah ya. Yang gelut. Ya gelut. Iya. Ya, oke. Cakile emosian kok ya. Parang kang sinet ya. Ngetutake jumangkaing suku kedaping netra krantaking nala. Hetlatala. Batet ora kena batet kudu bali. Ora ana kentang gawar kang ngalang-alangi lakuku. Hetlatala. Alah watuk. Cakile menika flu. Cakile aben lali ya. Engko mikir kolu ngono. Golek perang lho kapan suwine kok. Kaci Japa Matra. Apa? Kaci Japa Matra. Oh, kaci Japa Mantra. Kanca acik Gunung Semeru. Napuk ndasmu ora mati kowe. Hartawali kok. Ora watak satriya perang. Umuda. Hah? Umuda ta bar iki? Nggih to. Ayo. Beh takoni sesuk ta urung rampung. Dalang kenyih ram kok ya. Urung rampung barang kok tekoni. Lah cakile omah ben mandek ya. Ora watak satriya merguru marang batange gareng. Lho. Batange buta Oh, Dul. batange buta. Wit ladala wani karo aku. Apa mesti tak wedeni? Sumpir kandamu kowe, Gus. Apa kuwi? Rangsang kemuda. Rangsang kemuda kok ya. Tebak kamu dorong sang sumpir kandamu kowe, Gus.
pateni. Lah. Wah, panas nggih. Dapo? Lah wae karep materi kacamu kuwi lho. Kowe sing ngejak aku ki, sing ngejak kowe iki aku. Kok iso mbok pateni lho. Oh. Terus. Yo. Ndak ndak. Rambok wis tak. Bocah iki diomongi. Kowe sing kuwi sing ngene. Kowe awu anget lho. Ayo. Iki ora ngene kiri ora gancet ora pedhot-pedhot ki engko malah senengane malah do padu don. Ayo rene.